Riris harta pawon uting ranu tersingkar sanira dening kanyut maning selengira Gusti wah ing kamal mirah ingsun semira tu ing nguni Sidat agung ing narmada sajroning guling pangucape janmane Indra tansah dadya linduran kewala katon kang asung usada Busah basah mbelasah lecek lejokan tilas yang ajang paperangan watang samya butung tumbak potho kris bengkung tameng sempal kaprapal sebatang pewijalan kadal jebul Kanjeng Babah ndepani malah pecuwek Kang Dodo kebabat ing bedhomo tinebrak guntu senganan pedodo saking kusing senda ketingal kumeneng madyaning palagan cawuh kelawan gondhori saking getih lambah-lambah nelesi bumi wis sampun bedhug gemno kegilani sang anoman kang anggendhong keputing pringgondani sigra ngopadi sada pankras kaya ngancik ing wanci madya ratri sang saya dalu hararas apyara kang lintang kumedhat desanya tengah wengi
lumarang kandaning pus pita karnyuan ing tudyan nira sang Dwijawara brengen lir swaraning matu prangta manungsung rining gambar ana tangis layung rembulan nus katon manjing madya gantang bumiring lintang kaben taun maweh resming pandulu ndadak sakala sang hyang Jana sumusing Bantala bangwetan katon semulak padang pertara ya ngarka gantos Kang Siniwaka aramining Madyapada hanyrambai depan para kawan ketingal kelurahan Petruk tetenguk kali nyekar manising Sarakara dedep tidem
soroting bandam semula makan jroning pasarean nani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang diah manah kong sumungkem guling kang katon mengrepa berat entik brangka huluna tadah runtik timun sikarane
Risi-risang tilalalala Aduh salele-lele manuke podang kunine ku kunine ku Nanongi monggo Mbak Dar sini Larak disampirke cara ngapirke ngonoe lesung jumenglung Sri bali balan lasuk jumanggung manah karang ngungko kumanyang ibu kisah jane prang kisah tak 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 goroh nek ora seneng ya ning bab perkara apa tumraping wong sing wis budaya sing wis njiya nyang seni weruh kelir gemelar wayang dijejer gamelan komplit ditata pengrawite sinom bergas-bergas tur betah melek kabeh Sinden ya semono uga ketokne tajem-tajem. Sindene jan lahir batin oleh nyambut gawe total anteng tajem polatane tanpa nyambi SMS. Pancen dadi pernatan temrap awake dhewe kok, Gong. Sapa wae. Lho wis ana dhuwur. Ana dhuwur kuwi didelok karo dipirsani dening
para pirsawan sing ana ngisor. Kuwi tak jupuk pengalaman jaman disiarke ning TVRI Yogyakarta. Sindenku nganggo HP kabeh. Wah, bar wayangan aku udan kritik. Dialametke nggonku. Pak Gareng oh dalu sae ritanipun klasik temanipun kok presidenipun kok duh ngunekke HP dipun tingali saking ketebian menika kirang pantes Pak Gareng mbok cobi pun nimutaken para ibu-ibu menika menedong pinuju sinden mboten ngulaken HP utawi SMS-an alon wae nek lekmu kesusu aku terus matur karo Bu Rusati, Bu Darsini, Bu Fahmi karo Bu Esti. Duh, ibu-ibu ingkang minulya. Mbok bilih kepareng kula matur pinten ibu-ibu minulya. Monggo paramaos menika wonten kritik saking pirsawan dhateng kula. Ingkang suraosipun nedhong pinuju sesindenan boten prayogi menawi sami ngunulaken HP utawi SMS-an dhateng sinten kemawon monggo menika dipun penggalih kaniwening paling dipun lajengaken nggih monggo mboten nggih alhamdulillah ngono rek kowe iya sakyahene bareng wis maos HP mau terus wis blas kaya ndak HP mbun aku karo rekae anu ndingkluk watukne bae ya SMS ning jendhikane main lah iya pancen sak pinter-pinter sing jaga sing pinter sing dadi maling kok reng. Lah iya. Ning ya kasunyatan ngono kok Kang Gareng dadi upama dipirsani pancen ya nuwun sewu rada kaya kurang pas. Mula anu gandeng wis do ngandang karo pengumuman mau terus saiki nek nyambut gawe ya tanpa gelem nyandak HP. Nek rampung lah kuwi lagi digruduk kae. Ya ora apa-apa wis ning jaban kelir kok ning jaban tarup. Mbok nek piturik liyan aku ora mudeng nek bapakku pancen saiki do tertib iki alhamdulillah. Siji pesinden dong sinden ora ngasta HP lan ora telepon-teleponan iki aku wis seneng tegese ngemen-men iki nyambut gawe dadi sesindenan. Terus nggon pengrawit ya ngono. Aku melu seneng nek ya gaku iki ora ngantuk. Ngantuk pancen sandangane mripat ning ya kudu dipenggalih. Wong duwe gawe iki ragate ora sithik lho. Terope wis nyewa wis pirang yuta. Durung anjate iki. Durung sewan listrik. Durung ingone. Lho. Lagi teko wis di manggak-manggak monggo Pak monggo unjukanipun menapa Pak ditari reng lah kaya ning warunge itu iya daripun menapa sepatu seboten ndamel sengling penggalih panjenengan para yoga menapa ingin Bu Sirik menapa boten wonten rawon rawon cilik bareng metu ya entek lho, ing atase wis disuguhi kaya ngono kok terus diileri terus ning endi nanune? Pikiranmu go. Kok diantuki ning endi? Ning ndi nalarmu ning endi? Nek wis kira-kira ora tambelek lung prei dadi yoga. Malah HP nyambut gawe campur sari lho duruk kae malah peh larene. Monggo, ning nek taruhe Petruk ya nyun sewu pancen ya wis dadi watakku. Nek kersa sing kersa bergaya aku ya monggo sing tambelek
idep-idep napaki anak putu. Ketoke naboni jane semedi. Semedi, mula patrape lenggah sila. Tajeng. Lho, kuwi semedi, ketoke nabone semedi. Nek merem kae ngeningke cipta le semedi. Ben menep pikirane ngenem anu terus ngremke mripat mau. Ben wening pikirane sajuga kang sindikara. Nyawang pucuk Indrana. Ora ngantuk, ora. Kok ngantuk? Kuwi ngeningke cipta. Lah nek ati ketatap gayor kae, Tru. Ya jenenge turu kae. Lah iya. Wis ta ayo padha Mbak Sinamadan. Padha menekuni profesine dhewe-dhewe. Aku tak mitruk sing apik. Kuwi ya Bago sing apik, Garing sing apik, Nabuh sing apik. Iya, heeh. Iki nek bojo nabuh ya kudune disalahke sik. Nah. Iya, heeh. Dhisik aku duwe pengrawit saiki wis ora enek. Nabuh ngono ngendang karo ngakep pipa dawu wae. Nganjar nyolok matane yagane sijine. Ini ora awet uwit. Iya. Kabeh digoleki pantese. Ah, dhisik tawane lho, Tru. Jek sore seragame dinis blangkon nganggo beskap krowok kerisan. Wah. Kuwi nabi wayang kuwi. Belang lagi itu Hanjrah ingkang puspita harum kasih kuwi blangkon dicopot. Candake ngono nusuk ndur ngono kuwi. Kuwi ana kuwi. Beskap dicopot. Lempit nggo lambaran ndas ya neng. Sirah kok ndas. Lah iya. Yo ki jaman sarwa maju kahanan sarwa tertib. Dasare saiki kudu ubet oleh padha golek pengalaman marga penonton karo sing ditonton iki saiki racak malah pinter penontone. Iya, mula kudu sing ati-ati, kudu ngangsu kawruh golek pengalaman sing becik. Iya, heeh. Iki sowan kaya padatan nganti para kadang pengrawit saka abdi. Amardi budaya dadi indah. Iya. Ya sing indah tenan, aja mung indah-indahan. Iya. Karo nanti engko sing ngantuk siji loro ora sing ngantuk ning sing ning ngarep sing ditutu. Wes, jagane Petruk iku ngantukan kabeh. Sing ngenop panah aku. Ya. Pengrawit saka abdi terus iki para kadang Widowati cacah ana 7 tambahan 1. Ya, dadi ana 8. Pinggir kae Bu Rusiati. Pesinden paten patoan. Ku sing kumpul karo Petruk wis puluhan taun. Iya, wit isih enom saiki wis STW iki. Wah. Jenak kumpul kancane dhewe, iya. Terus angka 2 Ibu Darsini saka Sragen. Angka 3 Ibu Fahmiatin saka Ponorogo. Angka 4 Mbak Hesti saka Delanggu. Sanesipun ayo nepungke ngastomik. Timbangku kleru asma piyai ora kena kleru. Monggo Mbak, keparenga matur piyambak dhateng para pirsawan kuwi para miyarsa. Ngastomik rabonipun. Nah, monggo. Injih Mas Petruk. Nggih. Dalem Dwi Nurjanah. Mbak Dwi Nurjanah. Injih. Pidalem wonten Saking Wonogiri. Wonogiri. Pundi Wonogiri won kita menapa wong pundi? Wonogiri pundi? Kita alhamdulillah. Siji Wonogiri, loro Sragen rembotok sinten kelakon. Saka akeh terus, heeh. Mbak Dwi Nurjanah, sampun kagungan putra? Sampun. Pinten? 3.
3. Weh, Nggih. kita jik timur kok bae wis 3. Kita SMP lho kok. Bae sampun manak ping 3. Nggih, sembah nuwun. Lajengipun menika Nggih, dalem Sundari, Mbak Sundari. Saking pundi, Mbak? Saking Karanganyar. Karanganyar. Nggih. Karanganyaripun menapa pundi? Karanganyaripun. Oh, Karanganyaripun. Wah. Bakal tanggal 7 ketemu nang yang ndi ning Karanganyar? Hari jadi Karanganyar meno wayangan dalange loro lho. Kula kali Pak Mantep lho. Sinden sak Karanganyar aja dikempalke. Cacahipun sami kalian Pemkab ingkang dipun ulang tahun nih. Ulang tahun ping 98 manut kabar inggih badhe dipun bari sinden cacah 98. Lah itu ngedum piye iki lho. 98 nek upama nembang apa caping gunung nek pari anak ya entek to ya res wayangan. Lah iya. Ning kersane ngono kok. Kersane ngono dadi miturut informasi tak topo jari sinden kok ngupeng yoga. Waduh, Kinepung aku binaya sinden iki. dikoleno wae. Lah iya. Kuwi manut kabar jare ngono, muga-muga ngono. Ning kuwi pesinden khusus saka tlatah Karanganyar. Iya, heeh. Salajengipun Mbak Sundari putra sampun pinten, Mbak? Sampun 3. Walah padha wae. Dibawa oke men 3. Kita bocah. Tak kira yen bocah kae edan. Apa? Cilik no ganas, cilik no ganas. Monggo ing nika, Mbak. Nggih, nderek pitepangan. Kula Diana, Pak Petro. Mbak Diana. Nggih. Saking Aslinipun saking Malang, Malang pundi? Jawi Wetan. Lah nggih pundi? Kalipare. Kalipare. Nggih. Loh, Besok nek ngono sesuk kudu melu no iki. Wijing mboten saged nderek. Lho, lah nyang ndi? Ijin riyin. Weh, ae ning gone dhewe. kelahirane malah ra tindak. Mau kula tindak lho. Dapurmu tindak. Kangge, disowani bae rasio nderek Mbak Diana. Sak menika pundi Mbak alamat terakhir? Wonten Calen, Jombor, Bendosari, Sukoharjo. Weh, komplit. Nggih. Sampun kagungan garwa, Sampun. putra dalang lho. Nggih. Entuk ponak aku lho. Iya. Kabare ngono. Nah, lajeng menika nyang tambahan menika monggo putra wangaken. Nah. Nggih nderek tepingan. Nah. Wis ndrek ketinggal. Nderek tepingan. Sampai kula Eka. Eka sinten? Eka Suranti. Eka Suranti. Lirih men. Tesis TK. Nggih. Paul. Oh, PAUD. Nggih. Kaya ngono kok PAUD. Lek apa Wis ngelepeh kok PAUD. mboten pau. Lah iya ta. Maut. Ora apa ning maut. Maut. Nggih, Mbak Eka, Nggih. terima kasih sampun yoga pinten. Kula tesih perawan. Lajeng sedaya iki. Lan jenengan apa mboten pirsa wong kula ki halus sing ngaten iki lho. Alah, Nek alah, alah. Peter. Alah silit. Iki kaya perawan kok nunggu ngono piah. Berarti nginceng ya. Ya ora. Nggih perawan. Nggih, terima kasih. Ayo Kang Garing, arep ngopo? Tembang. Tembange apa? Tembang anu sinom cengkok grandel ning diketawangke. Oh iya. Iki sing basa klasik sih iku iki penghangatan sih. Anget panas, rada panas. Nah, iya. Terus gletak nek panas. Monggo Bu Rusyanti kepareng berkahi sinom cengkok grandel dipun ketawangaken. Monggo. Iya awas, enggaknya jangan di kleru.
Monggo. Ibarat wong katampen selendang biru gumethuk bintang tamu pelawak ya. Selendang biru. Selendang biru. Kuwi ndekku. Kuwi ndek Ora bakal nglerok turut. selendang biru amung ngenai hati. Pas niki ora mung wiraswara kabeh sing nabuh karo nyenggake kabeh. Yo. Tekan batin setiamu. Kabeh. Ya. Selendang
kuping ora ngrungokke pancen. Dikai mic, ayo. Dhewe sing enong. Ayo. Hukume wajib iki ayo, Kang. Ayo. Reng ya aja to, Reng. Wong kuwi mung ngawataken jero kok. Ya. Lagi nang wanya nyeneng. Ning apik. Ngampet nek ra mendem apik nyeneng. Nek saiki wis kapok bertobat. Kula bertobat to Pak, saestu Pak. Mangko jae kula pun tobat mboten ajeng minum le Pak. Mbok. Nana, ayo. Tatapana janjimu selendang biru. Kita nek melek kabeh kancaku. Piye? Aku kok nyegai kok penutupe ora aku sisan. Ora ya. Aja gawe-gawe reng malah. Ono janji kowe jaro. Nek mutung mbuh reng aja. Kuwi ora Kang Slameti wong sabar kok kuwi. Niki wau sinom jengkok grandel. Nggih. Ning nganggo diketawangke adalah tanpa nganggo gamelan. Iki diri gamelan. Ketawange apa ora sing ketawang ono lintang. Kae sinom yen ning tawang. Aku iki wis suwe gak kawuh sahabat iki gak bedem. Aku tetep bareng bedem karo sahabate aku jak bule aku empok. Aku jak bule empok dasku keri. Mendem kok dase keri piye? Oh mendem lah sak uni-unine. Iya. Aku kata-kata orang kancane aku gak tau mutah. Aku gak tau nek kancaku mutah aku melok mutah. Aku bis yang mutah tak ada tas kresek. Oh, ono bisa direm tadi dasku mlebu tas kresek. Wis kanthi jijik aku gilani. Ayo wis tampet aku mendem kok. Iya tak pangan pisan. Gilani. Aku wis kapok wis gak kapok. Aku kapok wis gak mendem kok iki. Wis karo sing ngejak. Bedem tuh Pak Bes aku mutah aku gak mutah. Aku mutah wedi tak adae tas kresek. Wis. Dirim. Aku mlebu. Deh. Sek Dalem liter-liter. sek sak enek ning raiku kabeh. Ya mesti ke raup. Kalau tak pangan. Marake munek. Munek kan dikeroki. Nggih, terima kasih. Waduh. Nutupi lagu niki. Nggih, niki ndeling ngersake lagu. Udutane kathah Katur Pak Petruk nek jare nggon bulimbo ning kelawon anu kathah. Saking kula Pak Prapto Banaran Sragen. Nyuwun langgam yen ing tawang ana lintang. Gending menika kagem ibu kula, Ibu Sukamti wonten ing Jenar Sragen matur nuwun. Bisa jare radio tekan Sragen iki. Nggih, Pak, niki disiapke dumugi Sragen bahkan Solo nyandak. Ngaten nggih. Iki malah anak kula lanang malah tak rene kok. Anak kula lanang Mas Bowo. Nggih. Oh, kono Solo. Oh, wis kondur. Mbok nek ngrungokke ning dalan. Aku ya suwe kenal rupa. Kowe itu marimu kapan ngombene seminggu kepungkur bedeme saiki lho. Kowe iki kaya aja mendem. Mendem gak tuku penghormatan.
Teten. Oh, Pak Topan. Penghormatan, Pak. Ngono lah. Baca pengumuman baca wong aku wis kakean kok. Terus tak ombe ae. Terus muntah. Nek. Ngombemu apa? Ngombemu apa? Ngombe bir. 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 Bir kata piring. Tapi piring. Topi miring. Topi piring kok topi kiring. Lho sing tapi kira untumu suwek. Untu ra suwek ora kok tembok ngono malian. Monggo dileksanani niki. Ya ning tangan ono ning tangan. Nggih, ning dibawani sik. Tinggal ngasto sinten iki? Bawa sinom. Anu Genti Wiraswara ben nyambut gawe. Monggo. Oke. Ya tak ketok nganggur. Ya tak ya Ojo tok. SMS-an bae. Lah Pak ya tok. Sinten Pak iki Wiraswara kanan. Wiraswara iki sing pilih. Menika wonten sekawan. Setunggal Ki Dalang Saramadi saking Trenggalek. Samadi dadi Mati sing kae kok dilenting kae. wong mendem matane ra ketok. Ayo di ana bangki. Nek dhuwit cetha. Duit kenal. Duit apa ada wedoan. Aku rusak kumpul kowe pepindho rusak kowe. Lajeng angka kalih menika Bapak Giyarto. Pak Giyarto. Sing ketiga Mas Dedi putra Pak Giyarto. Tenangipun nggih. Lajeng kang terakhir Mas Joko Hermawan menika guru pesinden SMKI Surakarta. SMKI. SMKP. Saking putra pesinden serah kali Pak Joko badhe gembleng ten SMKI menika. Anak kula nggih Pak Joko. Mangke lulus bersama. Ya nek lulus tak sekolah niku. Kae. Akeh TKB. Lah kok wajine anakmu sekolah Joko wis ora ono. Sarung ora ono timbang jaluki dhuwit. Tenan kaya Alah wis. Mendem kok awet temen. Seminggu ora mari. untunge Gusti Pulis Guntur. Sing nembar sinten iki? Bawane. Oh, nika. Nganu, Mas Joko ngacung, Pak. Monggo Mas Joko. Oh nggih. Mas Joko ngacung. Nyuwun bawa Mas Joko. Ora kacung mulet. Mulet banget. Ngene prayogane idom ae papat. Papat Roto nggih. Nggih. Biasane Mas Joko, Mas Dedi, Mas Giarto, terus Mas Sarmadi. Sarmati. Monggo. Monggo. Yen ning tawang ana lintang Wis ajake yo mendem suarane binding. Gombene kleru oplos ane. Kleru piye? Tak kae kerating dan kae kecap. Ya ora mungkin Mas Joko mentung ki takbir masjid kok. Takmir masjid. Heeh. Enek mudin nggonku mendem. Ngantek ndongane mari takim wong mati kaya ngono. Din, Hakim, beres gawe aku kok. Mudun ning kupernatan sini. Eman. Cengkewe karo urae. Mendem Din. Aku ora bedem aku mabuk. Monggo, Mas. Monggo. cahayu aku ngenteni Hop, gantos Ki Dalang Saramadi. marang mega ing angkasa sun takon
iki pedhep iki. Wangi gedung. Aku yang ngomong sak gelas tok njaluk loro. Hop. Gantos Pak Giarto. janji-janjiku eling Jam terbangnya menang diri. Mbok petang gelas gak mendem. Sumetra sing tias ingsun Mas Dedi iki genti anak lanang. Yo. Mas ingsun marasapa sineksenan bumi langit Entekno le. tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Yo. Anakku wedok sing langgam nduk Diana. Monggo. Thank
Bejo kemayangan sak yuswane Mbak Diana si kepareng sesindenan nggih. Mas Topan, Mas Garing, Nggih, Mas menika Andi. Boten semelang kalau 10 tahun mendatang, 20 tahun mendatang Indonesia kentekan sinden ki ora semelang. Mergo iki wis genah ki calon sinden masa Kula pun depan. optimis yen ora Optimis. bakal entek sindene. Nggih, Pak, nggih leres. kesenian Jawa ki bebasan banyu putih sakjroning gelas. Banyu putih sakjroning gelas. Kelebonan apa wae ora malah ilang, malah muncrat amber. Iki kesenian Jawa. Iya, iya. Bahasa Arab mengatakan Wis. akhirnya sing wong Arab gak omong. Kowe kaya iso-iso lho, Pak. Artinya ya ngono kuwi arep piye-piye lah wis kesenian mancanegara kesenian apa wae wujude. Nek kesenian Jawa iki mau tetep putih nang sakjroning gelas, kecemplungan apa bakal amber. Leres nggih. Cara. Tegese anu amet momot Boten momot wong sanes truk kok. Gelas iki. paribasane. Bar omong tembung ditumpal tembung kok malah mboten trep piye. Jadi kan iso jamuk Jawa. Aku iki sik sabar. Sikat dhewe lho. Aku gedhe ngomong karo wong mendem gedhe kok. Mongko anu nggih Mas Topan, racak Ije. anak-anak kula sak Mbak Diana. Diana niku sulit nek diaturi sinau basa anu sinau tembang Jawa niku sulit, angel. Ning nggih. Gitu. Nek ngapake lagu pop tak kira sedina dadi. Nek sing jenenge ngapake sinom dandang gula ki mbok nek iso seminggu apal pun alhamdulillah. Lah niku lho Pak, mila lari sakniki mboten do gelem ajar nyinden utawa nembang. Kuwi karena apa? Karena tembang Jawa kuwi faktor kesulitane pancen Kathah. tinggi. Sak temene dudu perkara sulit. Apa? Perkara sing muruki sing latih iki kari telaten apa ora ngono lho. Berarti kowe iki padha ngunekke dwijo-dwijo kae karo Mas Joko, Mas Armadi. Ora ngono tak aku ngelikne. Sak angel-angele tembung sing diucapne manuk kuwi diajari sak bendina lho. Menco lho iso nyanyi. Lho, mosok iku ora iso Nggih. ngoceh. Ngoceh ambil nyanyi. Sing menco nyanyi kok wong ngoceh. Bahasa gak Arab iki Cina. Kowe sing ngomong sing genah lho. Bodoh medebe. Monggo maca pat niku yasaning para wali. Nggih, Pak. Enten karepe Contone, Pak. maca pat tembang tengan niku kabeh enten karepe. Gitu. Nggih, Jadi nggih. mula awet tidak akan lapuk karena hujan, lekang karena panas. Mboten sekedar mung gawe lagu. Wiwit nggih lahir ngantos sepuh mati pun kewungkul nggih tembang maca pat niku. Upamane Upamane pertama mijil, nggih omijil. terus Mas Kumambang, Sinom, Asmarandana, Kinanthi, Dandang Gula, Durma, Pangkur, Megatruh, Pucung. Niku kabeh mujudke pesemone wong urip nganti mati, bayi lahir nganti mati wong tuwek. Kok saged ngoten? Bu? Nggih. Mijil kuwi karepe metu, nggambarake bayi sing lagi lahir. Bayi ini mijil kakung apa mijil putri ya gitu. Oh, lahir. Lahir. Terus Mas Kumambang kuwi nggambarake bocah kang isih cilik. Mula watake tembang Mas Kumambang kuwi melas asih. Tegese butuh dikasihani, butuh pamomong lan ora kena dikasar. Adat sabet bocah niku senengane ngrengek ngoten niku. Leres. Saya gede dadi sinom to bocah nom to jemagar. Remaja nika. Remaja. Bocah enem kuwi karo lawan jenise gampang kasemaran, gampang gandrung. Mula sinanggit tembang Asmarandana. Wancine posah pasian. Nggih, asmara katresnan bon kuwi weweh-weweh katresnan. Wis Asmarandana lajeng Kinanthi tegese nyang ndi wae dikanthi. Mergo wis padha tresnane. Pacaran. Nggih. Bar Kinanthi njur dirabi pesemone tembang Dandang Gula. Dandang ngacap gula niku legi, ngacap legi wong bebrayan. Ku bangun keluarga. Terus Durma niku bidai. Ngangah-angah rasane. Durma niku birahe. Nggih. Patake bidai ngangah-angah nganten anyar kok. Nggih.
Bar durma terus pangkur. Nah, nek pun kepala 6 munggah niku kudune wis mungkur nyang kesenengan. Laras. Gitu. Kari nggayuh manising pati wonten niku. Wis pangkur terus megat roh. Rohe pegatan kali ragane, megat roh alias sedo. Ah, sedo kuwi matek. Matek ini makne wis entek. Oh, matek, heeh. Sedo. Ha. Sedo kuwi siksane disuda kuwi matine wong sing iman. Sregep ibadah. Wah, Bagong ya pinter. Nek Ya. bongko. Bongko. Bongko iku kowe iki bongko. Nek bongko apa? Wong ki nek ora apik bakal diobong ning neraka ngono lho. Oh, bongko. Ning jenengan catet kersan jam. Saya nek modar. Modar iki apa? Mudar iki ngene nek mudar iki saka tembung wiwit ana terus gak ana kuwi mudar ya mudar. Modar iki apa? Iki kowe aja maksa aku to. Lho aku lho ngerti ngono ya. Bali sing iki gak ngerti ora apa. Mudar iki dimut Daryono iki. Nah iki lah nek ngemut ya bandeban. Terus tembang mengan, Mengan niku. rong, roh ing ronge. Sadurunge itu pucung wau. Pucung sik terus wirang rong. Pucung itu pocong. Megat terus mati Terus lajeng dipocong. Nggih, pucung. Pucung. Terus wirang rong. Wirang. Roh ing ronge ya kuburan niku. Oh iki berarti Iki sono terakhir ana kuwi apa? siksa kubur. Gak iki tembunge kan Apa? tolabil ilmi minal mahdi ilal ladi. Artine Kowe ro surate surat apa iki? surat izin mengemudi. Maksudnya iki Iki firman Allah lho. firman Allah diawali auzubillahi minasyaitonir rajim. Iki nek hadis iki ya cukup disebut ae Soale sabda Rasul. sabda Rasulullah bersabda Ya. minal mahdi ilal ladi. Ya ya. Dadi wong urip iki ilmu iki wiwit saka gendongan nganti saka liang kubur saka tembung mijil mau. Mijil nganti Bayi lahir mesti digendong. Apa tahu tuh bayi lahir diseret? Ini lho, Ini ora bayi kirik ya rek. kiri ora diseret aku kadang-kadang. serius. Dicokot terus go. Serius lho. Lah aku ngomong ya serius aja ngejak penerangan kowe. Lah nek wong kowe ngono bayi kok diseret iki. Lah nek anakmu mbok seret ora apa-apa, pokoke aja anakku. Jejeg iki kowe. Kowe iki tenan lho wis positif lho. Aja omong kaya omong mendem Kowe lho. iki apa sih kena iki mau abahan kan ngendikake ya ta. Menawa tembang sakmono ki iki tahapan-tahapan menungso urip ana ing alam. Nah, pucung Ya. apa mijit Ya. iki digendong. Ya. Nah, nek wis digendong diwenehi ilmu maneh weruh. Dikutang karo ibuke. Piye? Iki anake sapa? Iya, Kok malah takon. Lah iya, diwenehi roh. Mosok iki anake gendruwo. Iki anake tangga, mesti iki anake sapa? Terus diwenehi rasa. Mimik dikei jempolan sik. Mari ngono dikei ngenekan iki. Apa? Kok omong. Kok ngono kok dadak disangga sik. Anake mesti nglak. Dikene nambah boy. Oh dipancing, dipancing. Mancing parakne rene. Tahu bojo kuwi kleru ning nggonku lho. Piye? Piye iki ginakno iki? Urusan iki ginakno. Anakku iso ngiler. Bareng takoni kena aku kok ngiler le. Kecut. Nek wis ngono. Terus diwarai bangkit. Bangkit. Bu ilah. Maune berangkang diajari ngadeg. Potah. Nek kepingin ngeruh nganti liang kubur sejarah iki ya pengajian ae ora usah wayangan. Iya, sik. Ya, Yen kowe Kak. pancen ngerti ya iki mau ya tahapan urip saka mulai bayi lahir terus mari ngono dibucuk ya ndak pocong kae. Pocong. Aku takon, apa sebabnya wong mati kok ditaleni terus? Oh, kowe ngerti ya. Iki sifat nah ini. Aku gak aruh ya. Kamu ngono kok iya ya. Kowe nek takon ngono lho. Aku Nah apa Apa sebabnya mayat iki kok ditaleni terus? apa sebabnya? Ya ditaleni siji kaya lepet. Sing apik tanah kawat. Cek kaya Kaya kayu. dinamo. Makane wong urip iki mau ayo
ilingo wiwit kowe lair, wiwit kowe diajari padang petengin donya, nganti kowe diajari mlaku, nganti kowe diajari bebrayan, nganti kowe diajari mati. Apa sing digegem mati? Iku ngerti. Lho, yo amal jariah to. Ilmu sing manfaat, Kleru. anak sing soleh solihah. Kakean ngomong. Perbuatan Alah takone sak kecap jawab sak kampung. Apa sing digegem wong mati kuwi laler. Laler gegemene gak mati apa robot laler iku. kuwi mati meneh ya lalere goblok kuwi. Ngomong serius duwoke kok. Sing Ngono jare ngaji. sing kongkon rungokne sapa aku omong. Iki perkara mati lho. Iku lek penyiar monggo dipun mirengaken aku gak muni ngono. Apa sing digegem wong mati iki laler. Nek gak mati ya sampai mati berarti wong iki goblok nek gegem laler mate kok. Ora mung lare coro barang ya iso. Nek curu mboten. Nah, apa sebabe orang-orang iki mlakune kok ngene iki? Orang-orang kan ngene. Iki wong iki kurang gawean kepada orang-orang mlaku. Kok kowe Kabeh disinau. Kowe tak kei ilmu. apa? Nonton wayang iki tak wayang tontonan mengandung tuntunan. Ya bener. Ya. Ora ono kecuali Abah Nom Suroto kejaba ceramahnya itu mengena. Kaya aku kowe iku bisa ceramah, blok goblok. Modelmu iki lho. Lho, soalnya aku dhewe kan. kowe goblok kabeh termasuk aku barang. Piye mau? Ora Piye, sesat piye? orang-orang kowe goblok. Piye orang-orang iki piye? Orang-orang kena Kuwi anu miyai sing jembrung-jembrung ae di kok mlaku ngono piye? Tembunge miyak sing jebruk. Takokno. Ngene. Kaya Ngene lho. jawabane bener. Ngene. Miyak sing jebruk. Rikala njeng Sunan Kalijaga gawe cagake pilare Masjid Demak. Kuwi rak Sunan Kalijaga nek ora gelem gawe cor-coran, gawe emoh. Kayu jati mergo kuwi identitase bangsa Jawa. Iya. Pas natai kayu iki ana kewan liwat. Dilala kersane ngalah, luput leh natah kayu pedhot ngeneki gulune kewan kuwi. Plek. Nah, rening Sunan Kalijaga ki mengko didosa disuwune karo kuasaning Allah disambung kayu jati terus mlakune ndusuk-ndusuk. Mergo nggawa kayu jati gak ono stempele. Iya ta, kandhani kok. Wasane ngrungokke ati merkenteng ati. Sipe mung nyolong kayu coba ta. Orang-orang kok nyolong kayu iki piye? Dikek cengel. Aku jane aku wis seneng lho, kuwi sejarah tenan lho. Nek bareng ngono orang-orang kok nyolong kayu jati tanpa stempel iki. Lah nek kowe kepengin dadi orang-orang tak kethok glumu sik. Ampun tok kowe. Ayo Mbak Karno, Mbak, ben yo seger. Nah, kuwi ketombo melek. Lah Ngantuk kok melek. dadi tanda-tandane Eka iki apa iso mbok arani wanita salehah? Lho, apa? Sing Ngene, Mbak. Piye? Tandane wanita salehah piye? Piye? sing iso ngarani bojone. Lho kok iso? Lho, karena istri salehah itu Carane piye? Ku tak tepake nyang bojoku. Bojoku salehah apa ora carane piye? bojomu merongos ngono ya. Iki ora fisik, Sik, Kelakuan iki kelakuan akhlak iki lho maksudnya. kelakuan Apa urus fisik. prongos iki lho. Wis kene Eka wae, Eka ki wong wedok salehah. Piye mau ayo jelasin ngono. Aku rasa ngarani solehah, ketika diarani wanita itu solehah, berhadapan dengan suami. Ketika dipandang dimanapun, istri itu menyenangkan. Nek nok ngene tamu iso, ruang tamu iso dadi penghibur. Iya. Nek nok ngene dapur iso dadi batur. Nek nok ngene kamar tidur iso dadi kasur. Kok dadi kasur ki? Sik. Kok nek kamar tidur dadi kasur masamu lemek apa piye? Kabeh kok iso nyalahne aku to. Terus iki nitike piye? Nek neng tamu iso dadi penghibur. Penghibur. Ya ta? Terus nek neng Dapur, dapur iso dadi batur. batur. Terus nek neng ruang tidur iso dadi kasur. kasur. Piye tegese kasur iki piye? Ngene ditakono, ya Allah, goblok kok iso melok mbah. Ya tegesna to. Kowe iki sinau wis terus baru melok dalang terkenal. Jajal lek aku tak dadi kasur lek. Piye? Carane piye? Aku sing ngompol. Maksudnya ngene, nun sewu ini mboten ceramah nggih. Nggih, ora apa. Atur, Pak. Nggo nutuki ben wengi ben tang rampung. Oh nggih ngoten mboten suwan mawon pun. Tak terusno sok nek tanggal 17 Sida. Jane benjangne wonten Kalipare nggih. Nggih. Menika tangga kala wau Ora, kowe Mas nyebut. Saged to? Mas Gaku telepon kula Lah nggih. ning nyarani kula ono ceramah. Boten enten sing diboti kali Cak Topan wis ngeboti. Ayo kok mesti wiwit ngono ya.
Oh, ora genah. Sing mboten genah niki nek kula pangagenah nek wiwit niku panghayu. Kowe ceramah apa sesuk iki ceramah apa? Yo ceramah agama. Menehi maudha kasana ngono ta? Mbah aku yo bingung kok. Lha iki napa job? Sing solehah mau piye? So. Benjing mau monggo terus nemon. Iki lho sampe kae lho piye? Ngene lho, nen dadi nang ruang tamu iso dadi penghibur, nesu karo bojone, nesu karo keluargane. Ketika pintu diketok tok tok tok, assalamualaikum dijawab, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atine mangkel. Ning mesem guyu. Ngono lho. Oh monggo Bu RT, pinarak. Atine mangkel. Jane atine mangkel ning Ono tamu tetep menjadi penghibur. Pas gini alkohol wis ilang. Wis ora mendem iki. Aku iki ayo. Parane teh. Aku iki tau ngobahi Mas. Aku nek sate kambing Pak Iwak Kirik. Ayo mau neng dapur sudah dibatur. Ning dapur sepiro belanjane bojo wong lanang. Ah, Kuwi kudu pinter-pintere wong wedok supaya disebut wanita solehah sing bisa nglegani atine wong lanang. Duit akeh, ya aja enak-enak, ora ana duit ya aja ora enak banget. aku jane wis ora tas rekal. Krungu omong aku ora enak iki. Baleni deh. Ayo, baleni. Ya ora duit akeh. Ya Duit ora akeh, duit ya aja enak-enak. Nek ora ana duit ya aja ora enak banget. Artine Artine piye? masa Allah we pitik nek kowe merengut wong lanang ora bakal mangan. Oh iya. Mergo aku tau ngono arep mangan dikek iwak pitik aku bojoku merengut aku melok merengut pitike melayu. Kuwi cara dimasak wis mati kok melayu iki lho. Lali kate belet ditutupi. Ora wong edan rek ning. Lah wong sing terakhir nek kamar Neng kamar dadi kasur. nek kamar dadi kasur kudu iso Penting iki. Kita terakhir yang kudu ngerti. sik to ojo takok nemen-nemen aku yo kepengin buktekno. Artine sak rame-ramene nesu-nesune nun sewu. Upamane pengendang nesu karo kancane mulih panggah nesu. Ning ketika ana tempat tidur wong wedok ana apa to, Mah? Anu Pak, kok nesu ngono lho. Dadi aja diatosi diempuki. Piye? Carane nyempukne piye? Carane ngempuki ya sing butuh diatosne sapa. Jadi wis betul. Pokoke tembunge wong lanang sing emosi nesu kuwi kudu diempuki, dialusi, diempuki emosine, diempuki Dadi nafsune. kasur kuwi ibarate ngempukin emosine sing lanang. Kuwi malah gawe aturan dhewe. Lah kok Ora piye? ngono. Ora ngono mah. Enggak gawe aturan dhewe. Pahame liya rek. Pahame liya melok aku iki. Lah kok sik saiki Madhape ora padha madhape iki Ya lho. ora padha ora madhap-madhapan, yang penting ngomongane ya ya. lah Ayo, sing mbok jajal. Sing mbok karepe wong wedok iso dadi kasur iki piye? Ngempuki ketikane wong lanang emosi. Si. nesu. Sing dimpuke apane? Lho atine. Atine. Nafsune. Heeh. Laisa satidul bisri ati inama satidul lati biamliku inapsui dal godobi. Artine Iya. Aja mbok takok artine ku tak omongno dhewe lho. Mbok takok artine aku ngeling-eling lho. ya ora becetho penonton iki. Artine mungguh Allah wong kuat iku duduk wong kuat gegelutan, wong kuat peperangan. Ya sing kuat. Wong kuat sing dikersani Allah nang hadis iki wong kuat sing iso mengendalikan nafsu. Hawa nafsu. Mboten ngangge hawa nafsu mawon. Alah, tambah yo wae ora entuk. Sedisiplin bener. Modelmu monopoli iki lho. Soalnya nek ngangge Eh, hawa kok sik? ngangge Aku mau kipas mbok- angin. Aku mau mbok nek siji aliran Pak Ano kok ora wani ayo. Aku mau nyaut mbok nek siji aliran. Nek lumrah ya hawa nafsumu tambah yo wae ora entuk lho. Mboten Banget. mboten nangsal. Mergo nek kipas angin non pun kerokan. Ngawur iki. Ya istri solehah ngono. Ya yen Ika. nikah. Nggih, kula niku nggih nganu lho, ngecakne belanjane wong lanang ing ngatasi sesasi mung diblonjo 15.000 iso tak cakne sesasi lho. Itu wong solehah. Lah nggih. Setiap Pamane. Lho sik to, carane lho tak
Carane piye? Tak tukokne tanggalan. Malah awet setahun. Sing apik tanggalane kethoken pas angka kethoken templekno karambol. Dadi bojomu arep mangan cap. Iki wedok ketoke ayu tapi iblis asline. Kok iki belajarnya kan belanjane wong lanang ki karo sing sesuai kebutuhan. Lah ya ing atase mung diblanja 15.000 lho iso tak cakne kanggo setahun. Kurang piye aku lho dadi wong wedok mangsane. Carane? Lah ya kuwi mah tak tekokne tanggalan. Lho iki lho. Ora ngono ngene Mbak ya. Lho sewu kula tak mejang niki. Iya. Nek 15.000 kepingin cukup sak minggu. Kuwi tukuwo iwak pindang. Pindang tukokno kambil. Iwak pindange 10.000, kambil 5.000. Teploken pindang karo parutan kambil. Nek bojomu arep mangan njupuk pindang aja oleh. Kambile. Lah bolak-balik lah ya kutun lho. Ya Apa ra mambu? dinget. Mambu dinget. Dinget sesuk yang ngono arep njupuk pindange aja masuk pindange kambile. Awet iki. Mari dinget ora mambu. Kambil entek pindange iso kuru. Pun mangga. Iya, kenyang anu asline Mbak Eka ngono. Pundi, Pak? Oh, Kebumen. Tlatah Banyumas. Oke. Iki ciri khase Eka. Pangkur Banyumasan Slindur Menyura. Kok bar Mbak Eka aku tak campur sari. Lampen eling-eling Banyumas. Kok aku campur sari ya. Arep nembang. Tenan lho ya. Oh saiki pinter nembang lho lek topan ki madake. Ya kok abdi nek iso ngiringi tak tambahi 50-50. Ora sangkung kok saiki. Kowe duwe lagu anyar lho. Wis, ayo. Kingklang ngoyak doro mabur muluk aduh. Sajak piye? Terus. Ambang kuwi yoga sing mli santai ya ora iso ngiring wong. Mangkane 50 iki. Ayo tak. Warna. Awale nembang ora marik no. Mboten mari campur sarian iki. Warna-warna pacaane slendang biru. Tetep ana janjimu slendang biru merek Simplek nganggo mlipir Mas. Mlipir. Iya campur sari. Ya, Jenengan pelok, wis pelok. tau digurah nganggo linggis apa urung? Wong Mangga-mangga. campur sari semrawut. Suwe-suwe sing rugi aku iki. Karo iki ya. Ah nginceng ae bolak-balik. Iki kamera incek piye to. Malah rusak gambar wong edan. Akar kamuan. Wis sore le nyoteng kono malah dirusak sak uwat. Nah kalau gregeten nek tukang moto ini syuting-syuting ngumpul batopan ndelok foto. Wah koyo iya. Bareng kok jret iki. Kulo niki pas dipoto jret iki wahing. Dadi ndas kok loro. Iya, Mbak. Sebenarnya. Raden Arya Wreku Kang Gareng. Ngapa lek? Dalem, Pak. Wah. Pas ngombe wedang woh dudang pas oyote mlebu. Dalem, Pak. Niki mengki penake anu ngangge anu leger mboten. Kage. Juwite leger to. Nggih sing ngendang enten niku pun sampur kok. Aku mau ngilingke nek lali. Reng nek lengger tambah tak tambahi 100 piye? Ya ora apa-apa. Wis. 100 lho, tekan-tekan lho. Ndi? Nyene duitnya. Ngamal nilai. Nyawer. Ora gablek kecret karo nambahi. Nyata lamun satriyan jodi pati Nek cara Banyumas lengger, nek cara Ngawi ora-ora. Kas. Cara Malang Samirah ya. Samirah nggih. saged
Kok pas Mbak Eka sing joget lengger terus sing nutuke tembang Mbak Darsini. Dasar satria prawira Neno. Rama eling kula eling gunungane Senapati Regetek.
Gumyak lelagon gagrag Banyumasan dijogeti jenenge Lengger. Iya. Desa Mawacana Gegara Mawatata. Duwe kas dhewe-dhewe. Nek Solo ya Gambyong, Jawa Timur ya Ngrema, Banyumas, wah Lengger. Ngawi orek Malang no, Mas. Malang Samirah. Nek Banyuwangi Gabruk. Samirah Nggih. jogetane piye Samirah? Samirah jogetane piye? Iso ngekek Aku contoh? ben SMKI. Berarti iso joget Samirah. Pelajaran Samirah itu gak nyang aku. Aku tak beres PP 2 bulan. Arep endo jadi gis. Kowe iki jare wong Malang takoni Samirah kok Indo. Si. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Pak Petruk kula Kasyanto Kedung Prau Padas Ngawi. Bila dipun parengaken badhe nderek nyekar dono suwanten matur nuwun nggih. Ki kancane Mas Gareng iki. Kasihan Nggih Mas Kasyanto. putih sing putih piye? Iki nek ora kleru nun sewu cocone trening suarane hebat. Nggih lah. Nggih, Kasihanto. Sing ngendangi Tasih lenggah no Mas Kasyanto. Mas Kasyanto tasih Oh, kasihan deh lu. kae Oh. sing ngendang sudah. Wonten. Wonten menika. Menika. Oh, Nah, iki. temriko nika, Pak. Oh Tasih nggih. tasih 6 kok. Tasih? Tasih timur. Nggih. Nggih. Terus Cacatno Cocone tra. Suco Nitra. Nggih. Monggo Mas. Mas Kas. Ki Kas desa ya sing gawa dhek. Kas desa iki lho. Kasyanto kas desa. Nggih. Apa Ngawur. Gusti Allah niki yen arep paring kelangkungan. kuluwihan ora kurang mergo. Anu Mas Pur, tuntunan rene Mas Pur. Oke Mas Pur. Tuntun rene Mas Pur. Loh, kowe iki kok nuntun kok. Apa mikir gorono lho timbang repotne wong kowe iki. Nah, mriki-mriki. Nah, Nggih, Mas Kas. Nggih. Loh, kowe rono. Mbok rungono tangan ping 10 ya ora weruh kok kowe iki. Wong kok nuntun kok. Sing cerewet malah kowe sing ora bijak. Aku mau apa-apa kleru. Pun aku. Monggo nih Mas. nah mriki. Atronomik. Mas Kasyanto leres nggih. Sik, aja minggok sik. Ya durung rating aja minggok to. Anu munggah, dadaan munggah. 1 2. 2. Ah. Wes. Leres Mas Kasyanto. Maceng nganak ngiri-ngiri. Nah, asmane Mas Kasyanto leres. Anu mikir ya leres ngangge mik. Oh, boten Anu ben ketok dhuwur kowe murepa ben digangaken. Nggih lenggah mawon. Nggih. Luji dalu Mas Kasyanto. Lujeng dalu Pak Petro. Nggih, matur nuwun kersa rawuh. Demben nika ngresake nembang ning bae sing tak waca wis entek-entekan wong layange keri. Niki penebus nggih, Mas. Kasyanto jeneng nembang napa? Taman Sari Mawon. Taman Sari. Dipun bawani nggih. Monggo. Kowe tok kok ora penak karo lungguh kok pi kancane ngadeg. Diomongke murepa ben lungguh. Angel mah dikongkon wong mati sak ora bendina lho kok. Mati ra bedino iki. Justru mati mung sedina aku sing rekoso. Pripun Pak? Neno neno. Kumlaring kang sekar ngambar arum
Puk Arum. Amamet Prono satu Kang Garing jarene ngancani ngapusi tok dosa dhewe ben Kok tinggal ya ngerti dhek. Jebule ya krasa ya. Kracana mau mambu saiki ora ya, Kas. Nah, nggih. Upama gajah ngono wis ratine. Heeh. Upama ula kuwi pawange. Terus? Lah upama mancing kuwi cacinge. Ora sudi. Sing terakhir iki ra enak mancing kok cacine. Wis mangan iwak do aku nyapa ora enak ora pikir. Sing rasut iki ambune iku. Ambune. Ora jejeri ra paten. Oh malah nesu. Malah diambok-amboke iki. Ngerti tak tinggal mergo ambune ilang jare. Karya jaring ndriya Peksi ngoceh ngombang ambrengeng nimbrung Ana kene kemenani Mas Kasyanto, Mas Garing, Mas Topan. Pas nih to panen sing keh aja maca to. Nggih. Pas oglangan pet mati. Waduh, aku lak tenang ae ah iki Kasyanto tenang. kancane makan listrik blan aku gak dhewe ben dosa dhewe Pak Anom Mangkane dulur-dulur menawi rumangsa Boten Pak nyuwun pangapunten Pak nggih sae swanten Mas Kasyanto dikeploki mawon mboten usah ditungi jempol. Sebab Keploki krungu nek tungi ya jempol. padha ngawine nek malah jerokne nggih jeru lho nggih Nek tungi jempol ra ketok. Sopo. Wis dadi rungokno sing penak. Suwalon iki suwalon apa swasana Suwal ra apa-apa. Aku lek kathokan swalana. Swasana. Mas Kasyanto nembang sore-sore ngombe teh. enak iki. Jenggonge kirik mau ayu paling ya. Ora kok suarane. Indah mulya lir tamaning prohab Mas Kasyanto. dalem Pak Sakjare ditutuki lagune aku kepengin sampe nek ngrungokke suluk aku piye. Nek kula sulukne mati rek pripun. Ah nek ben iso ayo. Ora usah sumpah iso ya iso, ora ya ora lho. Rasa selak ombian nerokke lho kok ora iso piye. Kowe- Aku sik kelingan iku mbiyen. Kowe iki meneng wae wong sing warasi kowe lho. nek sulukane Mas Gareng kula malah nate Pak kancane Kang Sekar Kadung Bisa bergelap bocah iki. Kok nerokke Pak Anom malah suaraku. Pak Anom sulane Pak Anom, Kas. Heeh nek ben iso. Ayo Kas Boten. iso. mboten Pak Aku ora pasang malat, ora pasang malat. Aku sik kelingan suarane saka cangkemmu kok. Pun nembang mawon nggih selak isuk Kaya ngerti-ngerti lah panci. Oh yo ngerti. lho kula niku patokane nek adem esuk Pak Oh, dadi nek adem esuk mangkane Kasyanto mboten duwe kulkas. Adem terus, esuk terus. Yo nembang. sinten Semene. Natyen lan
satemben aku ketemu Nimas wis pulih kembang kang ilang kepanggih nadyan kembang kang arom kandhane Nimas ora ana tak anggap timus tiko memaneku ya amung kawong kembang jroning taman sari mergo kalah lan wong kuning Nimas prasaja Nimas sira mundhut semono katiyasane Mas Kasyanto. Titip amplop buat nang njebur. Nuwun Mas Kasyanto. Terima kasih Mas Kasyanto. Lemah teles.